mau cepat ki jabare mau cepat ya ana kitur musoke wengi teguh ayu luput lara luput bilahi kabeh jin setan datan purun paneluhan tan ana wani miwah panggawe ala gunane wong luput geni ateman tirta maling arta tan ana ngarah mring mami guna dudupan sira sekahin lara pansame bali sekae mawa same miruda walasase pandulune sekaing praja luput kadi kaput tibane sekae wisata wasatu galak tutut kayu aing lemah sangar songe landak kuane mung lemah miring miyang pakipaning merak pagopaaning warak sakali najan segara asat kae iki kuwi nerangne kuwi lek pitung pupuh terus kuwi pitung pupuhan kuwi ya enek uba rampene. Lah iki Pak, kula nate Pak. Ngertos teng maca pat niku lho Pak. Ya. Nang maca pat iki ning tembang apa kae enek ilmu waringin sungsang. Sejarah ilmu waringin sungsang wayahe tumurun ta. Iya, itu sejarahnya piye to Pak? Kok iso sampai ditembang nih barang kuwi? Waringin sungsang ngene ya. Kuwi termasuk ilmu kuwi kanggo magri wong meteng. Lho. Piye kuwi? Ngono. Pripun Pak? Bener adile. Nah, waringin sungsang iki kanggo pager-pager. Mulane lek ana wong meteng kuwi ditembangne ya ndak oleh. Iso rontok ya. Ceblok. Kandungane gogro. Lek wong ora iso maca, lek ora iso. Tapi lek wong kuwi iso muni, atine manter kuwi ceblok. Tapi lek sekedar ditembangne tok, ndak apa-apa ning sandinge wong ya sak kelompok ngene kaya apa wong ki padha. Engko sana enek sing atine. Nek sing atine enek sing kenceng mek ngrungokne pra ceblok ya. Wah, ya rada bahaya ya. Ngono lho. Neng kuwi lek wis bayi mijil wis lahir. Ora apa-apa. Tinggi pager-pager. Ning pager lahir. Yo kudu diwacakne kuwi lek wis mijil. Kuwi enek tembung kaya apa ku wesi, anu ku wesi ngono kae lho. Iya. Kuwi kena tinggi ilmu kanuragan apa? Ya, kuwi kabeh ning kene ilmu kanuragan kabeh. Ning waringin sungsang kuwi. Heeh. Embelku wesi waja truwaja. Heeh. Ngono kuwi untukku waja. Heeh. Idepku. Ngono kuwi. Tanganku. Iku kudu ilmu Wesi Gatot Trisula. Kaca ya. Utuh. Dereke otot kawat balung wesi. Lah wong isine padha ya karo kuwi. Utuh ya. Tuh. Ndak utule jembutku kawat barang lah enak. Oh, enek. Ah, enak. Iya. Enak bacane. Tapi kuwi neng nek maca paket buku dhewe kuwi dari jubut kawat iki kan ndak enak. Ning sing enak ning buku liyane. Ya mungkin Enak tek ku ya enak. Nek mulang reh. tapi aku duwe enek, Pak. Enak. Pokoke lek sing buku komahku enak kuwi. Iya. Wah, kuwi Kuwi sakjane buku kuwi asline wis diolak-alik wong sok Bantara. Wisan ya. Heeh. Diolahi iki dilaki iki kanune ditambahi dikurangi ngene sing ngurangi iki woblok sok Bantara. Enak, aku tas nemokne, tas maca iki aku. Ngono. Tulung bagi kepungkur iki aku pas nganggur kuwi. Iya. Oh, tibake. Embel iki bokong lho. Iya. Tempong. Paron. Kuwi enak bandane, tas-tas nemokne aku. Oh, iki kok ngene ngono ya. Anu ku wesi druwasa barang kuwi. Iya. Kuwi tinggi cara wong jaman Ilmu biyen kekebalan. tinggi lunga perang ngono. Ilmu kebal. Dicakne, Pak. Tinggi lunga perang ngono. Kena. Kuwi guanya ilmu kebal kuwi. Ilmu kebal ya kuwi. Ora tetes papak palu ning pandhe peluru ya ora mempan kuwi. Iya. Kuwi sak isining rikala kumpuling popolan biyung nek kono ki mengke diceritake. Jajan. Nek kono ki diceritake.
wah kanthi wenteh. Nek lek dirungokke ketoke saru. Ning den wenteh nek kono kuwi mau. Ora kok dialing-alingi ndak. Ya krana mageri sak awak iki mau. Ora kok mung trima nek kono ke wujute sanepan ndak. Pancen yo wentehe ngono kuwi. Ning kuwi mau sing aku orang paham iku mengke apa ya klebu nek kono ki mengke donga sing kepiye lungguhe donga sing kepiye aku urung paham, Pak. Nek kono Kuwi ki jabarne kuwi enek alate, tapi lek ora enek aku ya wegah. Neng memang enek ubur rampene. No enek. Mau cepat ki jabare mau cepat ya. Ana kitur musoke wengi teguh ayu luput lara luput bilahi kabeh jin setan datan purun paneluhan tanono wani miwah panggawe ala gunane wong luput geni ateman tirta maling ardo tanono ngarah mring mami guna dudupan sira sekahin lara pansame bali sekaya mawa same miru dawa lasase pandulune sekahin praja luput kadi kaput tibane wis sekae wisata wasatu galak tutut kayu aing lemah sangar songe landak kuane mung lemah miring miyang pakipaning merak pagopaaning warak sakali najan segara asat kae iki kuwi nerangne kuwi lek 7 pupuh terus kuwi 7 pupuhan kuwi ya enek uba rampene. kuwi Kuwi dadi ngelmune. Sing tak omongne kuwi lungguhe neng sungsum ingsun. Piye, Pak? Nah, yo iku kaya samate kok ne. Jembut kawat sak piturute iki mah. Nggih. Nah, Neng anu waringin susang. Ngono lho. Kuwi Tapi penjabarannya memang penjabarane kudu memang kuwi ya nek ubur rampene. upama dijabarne utuh ya ta. Kuwi ya nyilakani lho kuwi. Lek denek anune. Gurune. Heeh. Lah iki enek lho sing jabarne ya pedhot akhire gering anu ya. Aku ya akhire ya diundang aku yan. Ya intine Ya malah ngekeki ubur rampen mamane cukup 100.000 iso malih 500.000 kuwi. kuwi maune ngene. Mulai Ora cukup 500.000 pitike malih 3. lungguhe